guys, spesial buat Bos Lama nanti diputar setelah ini tepuk anjingnya. Luwe becek patenono timbang perpisahan ring diah kang Sulistyo Pak Rewangi Samudono marang kulawarga garwa lan peputra. Nganggu hae iki. Nganggu no. Dutut dhisik no. Urip ana kutha Wow.
Sor bos. Mas Eri. Pun. Merah mas. Wakil. Wes abang bloro ijo kuning. Alhamdulillah. Jambon ora melok e gedhe. Yo aku. Goyangnya di batin ya. Sekarang
wes ayo wes gendang Yeah.
bubuk tumpuk. Mriki mboten napa sing disoteng. Biar disoteng yo. Biar disoteng yo. Hey!
Pak Joko. Sunduk mentok
dulur-dulur kabeh sira ketemu. Ayo. Bebasane terat si mondro indo itu hari. Ayo netan monggo Mas Muci Wati. Aduh nih Mas Pak Bos jepit putri Sunda. Perlu tarik-tarik dulu cici doko semua sirone mas pepucane mati yen katulu rimo wangi aku rapi solali. Ayo say wira ketemu ki lagi ngisi lho 8 bulan. Yo mati kok. Doko sumo sirone emas pepucane ngati. Sumandek aku mau
dadi usadane aku kangen nang kono lilan nono sageting siramu tansah gandeng renteng kaya
Bar. Cik, ini sauntoro mbak. Sauntoro, ya toh? Iya, rapopo. Mugian tuk berkah. Masih spesial.